Cuk. Astagfirullah, cuk. Bonekane gerak dhewe, cuk. Astagfirullah ya Allah. Allahu Akbar ya Allah. Ya Allah, ora ono wong iki. Cuk, sumpah ora ono wong ya Allah. Cuk. Mal, Iqmal. Cuk, bonekane gerak dhewe, cuk. Ya Allah. Mas. Sumpah bonekane gerak dhewe, cuk. Mas. Tenang. Oh, toh. Ya Allah, Pak Handoyo, ya Allah, Pak Handoyo, ya Allah. Pak Handoyo.